Iya. Sacukupe ae jaman saiki iku wis gak karo-karuan. Ora apa-apa, engko blonjone kan akeh. Ya iya ya an. Engko blonjo mesisan ya, tapi aja becek lho, terlambat. Numpak apa? Ya paling gak iku angguna ngegrab. Era zaman saiki numpak Grab. Tapi Wak, Apa? panas banter. Lah mangkane nek panas banter ayo cepet-cepet nang budal blonjo. Aja Wak, iki tukang ojek paling takoni. Paling tukang ojek takoni. Oh. Sampean anu nggih, kelompoke ngojek. Ojek niku napa, Pak? Lho, kelompok ngojek sing gonceng wong niku lho. Gojek. Oh, Gojek. Oh, sanes. Oh, sanes. Lah terus kok oh paling iki bose nyopet sampean gober nggih. Napa? Gober. Gober. Nggih. Gober iku napa? Nggih, tunggale Grab niku lho. Gojek. Ojek, nggih, Gojek. Ojek. Sampe tak bisi. Nggih. Tak bisi mrene. Coba hati rek ditakoni gak anu ae. Mosok sampean iki gak nguwasno gak nyawang. Pakaiane ngene kok gojek iki. Lah mboten semerap nu jaman sakniki masih ngojek tiang ganteng-ganteng. Hah. Sampean iki apa niki? Lho, niki sing wedok kula sing jaler. Oh, termasuk bojo. Oh, lah napa? Sampean sing lanang iki sing wedok. Nggih. Lah nggih bojo. Oh, lah napa mboten? Bingung takon sing penak. Sampeyan niku napane Mbak Niki? Tah. Niki wedoke kula lanange. Niki wedoke sampe lanange. Nggih. Kaya sapi. Lho, repot tek musuh wayang A1 iki. Kepala kaya sapi. Sampeyan niku napane Mbak Niki ngoten lho. Kula kancane. Oh, kancane. Nggih. Sampeyan mikir kula pengin kenalan kali Mbak ini. Kepengin Wong kenal. akasane kanca engel. Kaenar wong iki rek. Tasih gonceng ale. Jawab. Mbak, Ya beli ana apa? namine sinten? Aku nih nyepi. Ning nyepi. Beli namanya siapa? Kula bandot. Oh, kayak beli saya. Codot. Bandot jenenge beli. Oh, bandot Oh, Wak. Jenenge sapa, Mbak? Nih nyepi. Jan, ayo tenang. Kok malah bisik-bisik cewek ta, Wak? Dublek be. Jelas cocok. Ngene. Sarta Sabta. Mbak, Nggih. Sekedap. duh, Nggih beli ana ngopo? apa sampean iki wis duwe tunangan luwe-luwe sampean wis duwe bojo? Ah, dereng wani pacaran sik cilik. Aduh, durung wani pacar. Pas, Mas. Dikandani tambah sambat. Aduh. Langsung ya, Mas. Terus terang ae, aku duwe rasa seneng bareng sampean. Wak rene ta, Wak? Wong kawit ketemu lah ngomong seneng karo aku apa ya pantes ta, Wak? Kaitane apa? Boro-boro aku seneng. Cinta pada pandangan pertama. Lah, bener. Oh, modele kaya bintang film. Ya apa? Cilok, Oh. cinta lokasi. Padahal ki bandot mau ketemu sampean kan pada pandangan pertama. Lah. Jadi tresnane karo Lah, nek- Undang ora karo ni. Lah nek arep ya brutu iki. Sik ta sampean iki omongnya akeh iki. Sampean apa niki? Sik takon iki. Kancane. Koyok-koyoke gak cocok. Lho kocok Sampean iki sing jelas iku gedibal. Koyoke ya ngono, Mas. Keset. Nek kanca gak mungkin. Duwe kanca elek. Rembes ngene. gak ngono moto kula ora sampe rebes iki. Mikir. Sabar, Wak, cuti direken. Nggih ngapunten, beli.
Wong nembe ketemu kok ngomong cinta kok sajane niku gak pantes ngoten dirungokno kuping. Termasuk cintaku gak sampean trimo sampean tolak. Nggih jelas tak tolak. Nek sampean nolak, sepisan sing tak jaluk, ladenon aku dilut ae. Sampeyan kok kurang ajar. Aku lek ngomong emoh ya emoh. Kok malah tambrawara gak karu-karuan ku lho. Sampean gem tak gak? Gak. Gem tak gak? Gem tak gak? Arek wedok ayune sing kaya ngono. Dadak handengan mbek wong lanang elek ngono. Iki ayu rupane, jelas cocok karo. Jelas cocok ambek sampean. Lah, nek ngono pomo durung ngata. Ayo duger, Mas. Merasa bangga dalam hatiku. Apa sebab aku bisa ngomong kaya ngono? Lahir di dunia semesta alam yang bahagia ini, uripku selamat sehat kan alangan apa-apa. Tapi peribahasa telah mengatakan hidupku derita tiada akhir, melarat terus. Mak, mengapa kau melahirkan nyoman semacam gini? Dunia tidak adil. Dunia tidak adil. Aku melihat orang-orang kaya raya berpakaian api, bagus, tapi nyaman hidup semacam gini. Aku ingin sekali, Mak, ngenak nuripmu, membahagiakan Mama. Mak, sepurane sing akeh. Maafkan sebelumnya. Anak pertama tidak bisa menjaga adanya keselamatan orang tua. Bapak mati, bapak bongkok. Tak jadi apa, memang ketentuan Tuhan yang widi nentokno nek bapak temekaning pati. Aku kudu iso ngenakno barek Mama. Ma, nyoman sing teko, Ma. Bojoku isih urip mesine uripku gak kaya ngene. Tambah tuwe gak tambah penak, tambah sore sing kaya ngene. Sandang pangan ya golek dhewe. Duwe anak loro ora tau sapa nyabani omah. Sing piye ngono walandu kebangetan awakmu. Sampawan awakmu Jawa karo wong tuwa. Lah wong arek wedok wae kaya kluyuran ning dalan kuno ngendi wae tondo kaya kebangetan temen. Terus ngene iki sing tak sambete iki ya sapa? Kasih.
Piye? Nututi apa kok? Waduh. Apa lah sampean ki ngapa mlayu-mlayu ki? Bok iki mang. Ngomong segenah lungguh. Ngomong. Sampean ki apa sih? Sik to biang-biang ki lungguh ngene cumek wae. Sampeyan ki lungguh kene kok malah aku malah melo bingung, aku malahan melo bingung. Aja mumpet nek Aku ya bingung terus apa mlayu-mlayu kepiye nalare. Sampeyan iki lungguh sing enak. Aku tak cerita. Heeh, ya apa ya? Iki mau blonjo ning pasar. Heeh. Oleh kenalan wong loro. Tak pikir njaluk koncoan biasa. Iku kenalan bocah lanang apa bocah wedok? Bocah lanang loro. Heeh. Nyatane duwe rasa seneng karo aku kan juga gelem toh. Iya ya bener Terus mari ngono? Bocah lanang mau kepiye? Katolak kepiye? Tak tolak Heeh. muring-muring. Aku arep diprakusa. Loh, cek merkosa. Tapi aku melayu. Ditulungi karo Wak Kuntet ki mau. Tapi kan jangan gak kejadian. Loh, waduh. Iki. Lek mangkok dhisik ke sana aku mau takon karo awakmu, Jangan-jangan apa mau ber karo anakku ki perlu apa? Perlu apa? Aku duwe rasa seneng bareng arek wedok sing nyepi. Terus anakku iki mau seneng karo awakmu apa ora? Ora. Lah menawa ora seneng ya wis seneng balik mole. Lah wong anakku gak seneng karo kowe. Dadi iki anak sampean. Iya pancen anakku. Oleh gak oleh tetep tak jaluk. Aku mau biang, aku ora gelem biang. Lek kaya tak tandaan. Gelem gak oleh tetep. Jadane aku lu kenal karo kowe. Yo kene awakmu kowe tega mentol aku aja. Arta sapa? Arta sapa? Rasaku aku ora didosa ora dipekara. Ora ngurus. Yen anakmu mbeweno aku. Gak ora bakal ketan sekoyo. Ayo, mati. Lari. Iki bukan cerita nomor 1 kok nomor 3. Tapi aku ora ono. Sapa ngerti nasibe menungso? Kabeh mamung takdire Allah. Nek acene kaya ngene sampean awakmu utawa kan gak ngerti. Salah opo biangku? Nek awakmu iku jek duwe dulu. Dorong puas mateni biangku wis uber-uber karo aku, Bli. Sengaja aku mateni wong tuamu. Sebab awakmu gak ngladeni aku. Ora sudi ngladeni kok. Gelem ora? Gak. Gelem ora? Wah. Perkara bakal gedhe sing mburi. Ngene iki gak urung aku sing kelonto-lonto. Iya kuno melayu gak orang sing nulungi paribasane ayu rupane lah kaya awan dhewe kaya tewel sapa doyan. Lho. Dan
Nyoman. Gak ngono sih man, ya mono yamin awakmu gak tau muli ku ya apa sih? Teko ndi ae? Ngeluyur. Ngeluyur lho. Ana paedahe apa? Gak oleh paedah, gak oleh gawe. Kok iso gale gawe? Lah terus awakmu nek ngeluyur tanpa tujuan, Aku kepingin dadi wong sekti. kepingin dadi Kebal kulitku. sing gak makan dibacok, gak makan dibedil, Yo. iso mabur tanpa lar. Oh, wis kelakon. Embu. Lho. Awakmu ya mono ya mini ku gak tau mulih apa gak kangen tak karo wong tuamu? Hah? Bapak bongko. Lapo dikangeni bapak gak surip. Lah mbokmu? Mbok mak nanti. Yo. Dadi awakmu ngluyur ya mono ya mini karo ning nggo omah iku ana kedaten utawa waya sing gedhe. Gak. Karo. Gak. Apa perlu dingerteni? Perlu diroi. Yo. Mbokmu saiki wis gak ana. Gak ono lunga nanti. Mati. Mati. Ya. Nyoman. Anak lanang situ gak iso nyuwargana wong tuamu. Rumangsa kedosan, Mak. Terus nek awakmu wis rumangsa kedosan karo wong tuamu, kudune ya apa awakmu iku, Man? Net. Mak mati loro. Enggak. Pateni wong. Enggak. Makmu iku lho matine ana sing mateni. Menungso sing mateni. Iya. Lho guyu iki cengkel iki. Gumun mak iso mati. Lah nek makmu gak iso mati iku menungso man nyoman. Kabeh menungso iso mati. Mak mati gak loro. Mati dipateni. Dipateni wong. Dat. Heeh. Nyoman. Tak akan tinggal diam, aku gak meneng. Terus karepmu ya apa? Siapa manusia tangan-tangan dai, tangan-tangan kotor. Wong sing tumindak Allah bedening candolo. Ganok siji loro bandot sak koncone. Bandot. Bandot. Kira-kira aku menang apa kalah? Nek ndelok wong-wongane, kono iku nyekel pusaka, Man. Supoko. Pusaka. Pusaka kok supaka. Adikku nanti. Lah masalah iku, Mang. Adikmu iku melayu. Nyenyepi ku melayu mergo asal usule nyenyepi ku disenengi gak gelem kate diperkosa tajak melayu mulai jek gak gelem meksa akhirnya wong tuamu sing dipateni. Nasib. Nangis maneh. Mengapa dunia membuatku begini sebatang kara? Lho kaya ape Tanpa wong lanang, tanpa wong wedok makku, lanang bapakku, dulur situk gak ono. Alaman sadar man. Wong tuamu karo wis gak ono. Sadar. Nyoman bukan orang sembarangan. Siapapun saja, siji loro pindo mati wong tuaku. Aku harus balas dendam. Awakmu kepingin balas budi wong tuamu. Ya, dah. Mati. 87 temen arek iki rek. 87 ku apa? Wong gendeng. Wong gendeng. Ngenyek. Enggak. Aku tidak gila. Aku tidak gendeng. Aku waras wiris. Iya, waras. Tak goleki sapa sing mateni? Iya. Kecekel tamut. Tak paten kok dimut iki ya. Akhirnya ya permen. Man nyaman. Anjene awakmu iku kepingin nebus. Kepingin bela wong tuamu iya tah. Muga-muga wong tuamu iso ngerteni nek kon bales budi. Tak jaga teko mburi, Man.
lali Bu nang pasar. Tuku buah, tuku kembang, digawe sembayang. Ojo lali. Engko iling-ilingan kok tutuk pasar mari ngono nek lali kok dilokno karo bapak. Loh. Sopo iki? Ono arek wedok ayu-ayu loro tok dalan. Kenalan, Dik. Loh, sampean kenalan. Jenenge sinten? Dewi Yama. Dewi Yama. Jenengku Bandot. Jenenge Dewi Yama, Mas. Ayu cocok karo areke, Mas. Mundur. Sopo jeneng? Aku Dewi Utari. Dewi Utari. Ayu rupane. Yo wedok. Kartasop. Hei. Kate nanti? Aku kate nang pasar. Nang pasar. Yo. Timbangane nang pasar. Ayo melu aku. Melu nandi. Seneng-seneng. Yo mo yo, Dik. Ayo. Loh. Ladenan aku. Nek melu aku wong loro jelas uripmu seneng. Enak, seneng. Oh. Gelem gak? Emang. Gelem gak? Ganteng mung ganteng, tetek piatekmu menungso lumrah. Ning tumindakmu koyok kewan. Kurang ajar. Sopo jenengmu? Aku ora liya ya Sugriwa. Balik, wong loro iki sapa? Arta sapa? Dan aku Bandot. Ngertenono Bandot bare arta sapa? Arek wedok loro iki duweni salah opo nganti kok uber-uber kaya ngono? Gak duwe salah. Sing jelas tak seneng-seneng takon ngladeni aku. Bener kandhaku ngarep. Yen kowe wong loro duweni tumindak kaya kewan. Sugriwa ora bakal nerimakno tumindak ala ana ing dina iki. Nek wis tumindak ala karepmu apa? Yen kena tak elingno leren ana tumindakmu sing kaya ngono. Nek ora gelem leren, bakal tak rampungi dina iki. Sugriwa. Aku gelem balik. Nek wis gemblondong sirah. Ayo ditentono ana ing papan panggonan kene sapa sing sirane gemblondong ana ing ndukure Bantala. Bukan adamu. Katakan ada jempamu gas. Jelas gemblondong sirah. Ayo. Ya. Pitik tarung gandeng abluk. Pitik lanang jenenge jago. Yo. Tapi gak kabeh pitik iso dadi jagoan. Ayo, bukan datamu wong loro, tampanono aja jenis Sugriwa. Oh, gede sumbat. Ayo. Dewi Utari. Gak duwe duga. Dadak colong playu mari ditulungi kaya ngono. Kapan boyo aku bakal bisa ngolehke kowe bakal dadi bojoku.
Sabilah. Kano siji loro wong sing kondang kesuwur dadi dukung santet ning kene. Ana wong sirih ati mbek Sabilah keh matine timbang uripe. Kanthi nrimo wise Sang Hyang Widi umpama Sabilah duweni karep gawe patine liyan gak ana iwuh mergo wis dadi tekade Sabilah. Ning sing tak pikir anakku sakloron Gartasaba kelawan Bandot. Sapa paran tanpa eling mulih, apa ya gak ngerteni. Lho, dawa umurmu, Ger. Gartasaba kelawan Bandot. Nek tak delok kanthi mulihmu kaya petita-petiti ana sing mbok pikirno. Pak, Ya. ya apa seger kuwarsane sampean, Pak? Oleh pendongamu sakloron bapak sehat walafiat gak ono alangan apa-apa. Tapi percuma, Pak. Kok iso percuma? Ilmu sing sampean rono gak mandi. Hus. Aja angger mangep lambemu. Kon kok kandha ilmune bapak gak mandi iku sing ya apa maksude? Tas gegerae. Barek nom-noman padha nom-nomane, Pak. Heeh. Nyatane yo Sugriwa. Nyatane, Pak. Ilmu sing penokei gak mandi, gak mempan. Gartasaba. Awakmu tas gegeran karo nom-noman sing jenenge Sugriwa. Awakmu kalah. Kalah, Pak. Ya. Pancen ilmu sing tak wenen awakmu durung iso nandingi ilmune Sugriwa. Terus sing mbok karepmu ya apa? Aku seneng barek arek wedok, Pak. Seneng ambek arek wedok. Duwe concongan. Sing mbok karepno Karepku tak rabi, Pak. gelem apa ora arek? Nolak, Pak. Awakmu ditolak. Ditolak, Gak gelem mbok rabi. Gak gelem, Pak. Goblok arek wedok iku. Ayo goblok temen arek wedok iku. Anakku gantenge kaya ngene dadak ditolak cintane. Pak. Arek wedok iki jenenge Utari. Arek wedok jenenge Utari. Terus sing mbok karepno jelase ya apa? Ngene, Pak ya. Ya. Sampan iki tukang santet. Ya, wis kondang kesuwur. Gawe loro atine anak sampean. Sampean kira-kira neriak mana apa gak? Awakmu njaluk tolong bapak kok nyantet pawongan iku. Sing jelas anak lan wong tuane nek iso. Wong anak sing sapa? Utari apa sing Sugriwa? Utari sawong tuane. Kabeh, Pak. Paribasan barongan sak dapur kudu entek. Aja kuwatir, Gartasaba. Nek wis karepe Sabilah ora bakal salah sekabeh kekarepane. Temen apa? Mulane rewang-rewang njaluk marang Sang Hyang Widi. Cenang keturutan apa sing dadi kekarepanmu? Ya, Pak. Wilahing sekaring bawana langgeng. Om Swastiastu, Om Santi.
sekabeng jin priprayangan kang awujud leak. Ing dina iki aku njaluk gawemu teka wujud marang ngarsaku. Rewang-rewang ana apa sing dadi kekarepanku? Wujud ing papan kene. Yo iki wewujudaning jin ana sing jenenge ngleak. Wis wujud ana ngarepku. Aja mung egal-egol bokong ning duduna daya kasentekan. Yen kowe wis wujud ning papan kene kowe tak kongkon budhal golek pawongan sing jenenge Utari. Gawen pati sekabeng sak keluargane. Mula yen kowe wis mangerteni gage budhal. Santet apa sing sampean kirim iki, Pak? Iki santet sing paling mandi ya iki keduwene bapak. Apa kok ketakok ngono? Kok serem ngono, Pak? Pancen sekabeng leak iku wujudane serem ning delon polahe. Polahe lek wis megol. Iki wong dikremus wis gak ngentek. Cara gak ono ninggal drijine kok ora ono. Kasih sablas, Pak. Kasih sablas. Wis kaya mengkono. Tak kira sekabeng kekarepanmu bakal keturutan. Temen apa? Yen kowe ora percaya ndot, piye? Cocok gak omonge bapak? Cocok, Pak. Ayen kaya ngono, ayo diranti sautara suwi. Ngono, Pak. Kepiye kawusanane Utari? Ayo, Pak. Ayo, Pak. Beli. Beli apa kon tuku apa? Goblok arek iki rek. Lha apa? Ki Bali. Oh. Bali ku nek nyeluk dulure. Beli. Oh, tak pikir beli ku tumbas. Loh, beli. Beli. Jadi bagaimana tadi di sana tadi? Tak tahu, aku tak tahu. Angel men ayo. Nyambut gawe sak onoke wis. Penting awak dhewe tugase ronda. Patrol. Ojo sampe kampung kene iki klebon sing duratmaka wong-wong sing apa iki punya niat jahat. Nah. Bener, ojo sampe ono maling. Tidak baik beli. Tidak sopan, sungguh terlalu. Ngono ku atau kali. Sungguh terlalu. Kene gak iso muni te wong kene iku. Si udengku melorot. Hah? Udengku. Ketara udeng silian iki. Iso. Joko sing temenan. Kok gelo awakmu mang muter kampung klentak-klentuk. Aja gopo turu, so. Ngantukan aku saiki. Ngantukan. Mangkane ngombe kopi. Ngombe kopi ya? Kopi. Carane gak ngantuk? Ngombe kopi. Oh, ngombe kopi mesti gak ngantuk. Mesti gak ngantuk. Lah, kopi ku diombe apa diapakno? Kopi nih. Kopi ini dicecep. Terus kopi ini dibuat. Lah terus? Carane gak ngantuk lho. Ya wasno tok ngene lho. Gak digambirno matane ngono ta? Gak, ya makane mencicil. Iya. Kon mang wis tutuk pojok kampung kono ah. Aku ta. Kon mang sing teko kulon, aku sing teko kidul. Wong yo petuk nang perapatan ngono lho. Kon kok umek nang kulon ana apa nih si kulon? Ana rondo.
Muka. Wah, grebekan so. Nang kono. Rondoe diapeli pacare so kebengen digerebek. Kira-kira gak ono sing rada loncong ngono aku. Iku mang. Iya. Ono. Aku dolekno loro apa. Kon senengan meloncong-loncong. Tak gawe ganjel. Lan bebek kok awak ngene-ngene, Bek. Arek goyak-guyu to, Bek. Arek guyu apa to, Bek? Seneng delok wong patrol. Seneng gelem wong patrol. Lho iya wong patrol. Cegah lek. Apa maneh saiki iki jamane wong ki wis ekonomine akeh sing susah. Iki nek gak ngerti, Yo, nek gawe dalan sing gak karu-karuan iso mbebayani wong nekat. Neh. Kejahatan itu bukan karena ada kesempatan toh. karena apa? Bukan karena niat pelakune. Karena ada kesempatan. Tetapi karena ada kesempatan. Hmm. Kane nek ana lawang-lawange apa iki warga iki sing durung dikancing, dielingno dikancing. Oh, delingno. Sing wis dikancing, dielingno kongkon buka. Lho. Gak ngono nih sesok. Apa? Kok senengane barang sing buka-buka. Ayo apa timbangane turu sore-sore? Tuh sore-sore. Iya, yamene gak ono ewange. Lungguh-lungguh kono tengok-tengok kono ae lho. Heh? Aku kok dina iki lho, sore-sore iki mang kok rada merinding aku ya, heh. Aku ket nok gang kono mang lho. So. Mulai gang kono iku mengkorok ngono lho, So. Ono apa ya, So? Enak yo. Iki suarane apa iki? Ket mang yo ngono, So. Hah? Ono apa ya bener yo? Masa ono dodol pendol, So? Panto. Hah? Kon nyeluk tukang pijet ta to? Sah. Apa? To. Kon sampe-sampe kok ta? To. Iki apa to? Sah. Heh. Apa? Aku kudu ngoyo, So. Hah? Aku kudu ngoyo. Iki sing masjid itu kon ta? Kudu ya. Noleh, So. Sah. Dene kok goyang inul kene. Bu. Kok diarakno nang arep kabeh to, Pak? Pak. Mbok menawa ana tamu. Sing nang mburi iki mau lho. Arek-arek kok iso yaine kae teko wong blonjo ki tisu. Pamite kok iso ya apa lapo ae jane. Sajae kok prengat-prengut nyapa to? Ngene lho, Mak. Aku mau kan pen kok nang pasar. Iya. Terus nang pasar Mak, aku jek durung blonjo. Kok nang pasar kok gak blonjo to, Nduk? Aku lho dicegat ambek wong gendeng. Hah? Dicegat wong gendeng. Iya. Ya apa ngene iki? Mangkane ta, dadi arek wedok iku sing ati-ati. Nandi-nandi. Aku Terus ya wis dicegat wong gendeng. hati-hati. Terus aku ku dipeksa karo Dewi Yama. Dipeksa lapo? Aku dikongkon ngeladeni, tapi aku gak ngerti ngeladeni apa. Arek lanang iku njaluk kok ladeni, ngono to. Ngomongku sing bener, Nduk. Nang wong tuwa ben ngerti. Nah, aku ya wedi ya. Lah iku wong gendeng apa arek lanang ya apa sih jane? Jane ya wong lanang, cuma aku ning aran ya wong gendeng. Ngono. Wong loro. Wong loro. Lah awakmu ya gelem. Aku ya gak gelem, Pak. Aku mlayu karo Wes saiki gak usah repot-repot. Berhubung ki wis bengi, ning omah ae turu. ngono ta. Wis ndang resik-resik kono. Iya, nang jero kono. Tak menjero ya, Mak. Iya. Ayo. Ya apa ngene iki? Wong arek yang ngono iku
jenenge jek cilik. Karep Mojo Putri. ngene lho, Bu. Karep iki aku iki lak pimpinane desa kene. Jo. Yo sagagae iku kudu iso njaga jenenge bapake ngono. Cek gak ngisin-ngisini nang kawula ali. Marahan wong sampean iki pamong. Mestine ya dikelompokno to pamong-pamong ki lho. Loh. Iki kok mriki ora? Kok mriki? Sampe nunggu sik. Coba Gus Lurah. Lho, kuwale apa sih? Kuwale. Ora kono desa. Wale. Ono apa? Kalem-kalem sik, kalem Enten sik. lho Gus Lurah. Enten Gus. Masalah ngomong gentenan sing temen ditata ambekane baru ngomong. Ngaturaken kabar ketiwasan. Nggih, Ono apa? ngaturaken kabar duka. Lho kok kabar Duka kan sing Sijine katiwasan. Kliru, Pak. Dudu ketiwasan. Iya. Niku ketiwasan. Kampung mriki niki sakniki kelebon barang sing mboten karu-karuan. Bener. Barang sing gak karu-karuan. Nggih, Koyok to. letong. Lho, Telahe wedhus. lho. Arek loro iki apa sih jane, Bu? Kon iki ngomong sing bener. Niku sing medeni niku lho. Sing medeni. nerbo. Sane niku. Persis jenengan Blurah. Lho, Kok persis iki sih? Boten. Mirip. kalem-kalem ae ta. Ono Aja barang sing gak celometan, genah iki. ngomong seteman. Wonten barang sing boten genah. Nggih, Bangsane alus kaya to. sing medeni. Wis gak koyok to maneh. Nah, Gendruwo, Genderuwo. rambutnya putih, dawa. siunge sak menten. Kukune dawa. Ya wis ngene ae. Awakmu jogo-jogo naik. Wah, boten wonten. Wah, boten Kawan wonten. iki apa sih? Gak wani kula ya. Sampeyan enak. Lah tugasmu Wong jogo awakmu iki penggaweane ronda kok gak Lah, iya. wani jaga iku lho. Asline wani ya. Tapi sesuk gak wani. Kok iso iki lho? Medeni niku Blurah. Bener-bener medeni niku. Nggih, saestu. Estu. Saestu. Memediku nek kon rumangsa wedi, saya medeni. tambah diwedeni. Lah nek kon meneng ae, upamane roh pura-pura karo, kuno malah wedi. Nah, Kula pun pura-pura mboten ngertos. Nggih, terus. Apa-apaen karo niku malah goyang inu lho malah Nggih, gendruwo. ngebor. Medeni lho. Timbangane kula dicathek, dicucup, geblak ngatek kula. Lah timbangane awakmu dicucup ya cucupen dhisik. Lah. Loh. Niku ambune masalah. Apa ambune? Ambune kaya apa mangsa? Hah? Ambune mango. Wis. Kaya gak ada mbek bururai kaya. Ambune padha. Kaya pon. Lambemu ki lho. Ya wis ngene ae, saiki lek ancen awakmu gak wani keliling patrol jogon pendopo kene. Oh. Jogo nang pendopo Kenale, maneh. itu Kon kenale nek wong loro tak pasrahi nang pendopo kene. Nggih. Aku tak mlebu. Oh, mbek Pak Lurah. Yo. Bom malih nek Kene kote. ae, Nggih. jogon pendopo iki Nggih. lek ana apa-apa langsung ngomong nang aku. Kene ae tak gawe kopi. Nggih. Ngoten, Pak. Yo. Betah melek. Kula Ya. kena tek gula lho. Ya, gak apa-apa. Nedok Lurah nedok. Mangan Nggih. ae. Yo, sego Padang kula sego Padang. Sego Saiki ya. Padang. Saiki ta? Nggih. Teman, tuku dhewe. Wis ayo aja lek Dawa-dawani Bu Lurah. Terus kok. Heh? Tuku enak. Nang kene aku wani. Enak aku yo. Nang kono mlayu-mlayu nang ndi terus. Sijine ya. Heh? Sijine ceritane. Eto. Tolong nggo nang kene turu nang pendopo kene kok rasaku kok hatiku kok sik sia-sia ae. Turu ae lho. Heh? Turu ae. Turu ae. Turu ae. Toh. Ono jare ngoro-ngoro takon iki. Turu sah. Kenapa kok judul-judul aku? Sopo sih? Ki pas iku mau lho. Aku turu sok. Kok sing judul-judul aku? Oh enggak. Rasaku lho sing judul-judul iku mau. Iya toh. Iya. Perasaanmu kok ae paling. Sak kelebatan aku ketok iku mau. Mimpi paling. Loh. Toh, Gus Lurah toh. Loh,
Loh, itu napa, Bu? Kenapa, Bu? Sampai di jembangan coba kok gak ngerti apa-apa, Pak. Nah, coba iki. Wonten napa? Kalang riyen. Nggih. Bapak, Pak Lurah wetenge gede. Pak Lurah wetenge gede, Nak. Pak Lurah, Bojoku. sinten sing berbuat niku kok sampai Gak ngerti kene, Pak. Sampeyan teng ya, Bu? Loh, Apa iki? Loh, Gus. Aduh, kok koyo ngeten nggih, Gus. Moro-moro wetengku dadi sakmene iki. Loh, sakjane niki sing wetenge kok sampean sih, Gus. Loh, Wis Iki barang gak bener. Kaitane ya napa niki wau? Gak ngerti kene, Nak. Kene. tenang. Iya, Tenang, iya, Bu. iya. Kalem. Nduk, Nduk. Mbak Ning, Nung, nih. Aku njaluk gawemu sakloron mertua dolan nang tombo bapakmu, Nak. Waras gak waras bapakmu apa jere kon wong loro? Ya wis, Mak, nek ngono aku tak pamit yo. Bisa ya budala, Nak, budala. Tadi ya. Nggih riyen, Bu, niki kawitane ya napa nih kok terus ngeten niki? Bapak iki mau turu karo aku. Nggih. Terus kemolku nglingkap ngene lho, kok perasaanku kok kaya ana apa-apa mlebu mrene. Wis, cetha. Bener. Cetha iki wisan. Iku mang yo liwat yo. Wis jelas. Loro, Bu. Bener. Menengo paham, menengo. Yo wis. Kok buku anakmu pedhot sing bakal nambani awakmu. Kula wau nggih ngoten nggih kertos wonten sak klebatan mlebet teng kamare Gus Lurah kala wau, Bu. Ngono. Nggih. Mendo-mendo sampean koyo iku mang. Kaya kula kinten sampean niku wau kok terkedadane kaya ngeten. Terus ya nopo iki, Gus? Gus. Loro. Rasane ya napa rasane, Gus? Loro wis pokoke gak iso dirasakno lorone iki wis. Hah? Krembuk-krembuk ngoten. Karuan rasane awak. Tak kan tahu campur iki, Gus. Gak Ngene ae. karuan rasane. Iki ayo digawa mlebu ae. Kok mau budak? Ambek didolekno tombo. Oh iya ayo. Iya. Gus, monggo Gus. Monggo Gus. Monggo Gus. Mriki bapak lenggarian bapak. Yo pinter awakmu. Oh nggih no. Cek aku takon bare awakmu nduk ya. Nggih. Bapak iki mang gurung sampe jagon kawan awakmu. Bapak gurung sampe takon jenengmu, selak kesusu. Sapa jenengmu, Nduk? Kula ni nyepi, Bapak. Sapa? Ni nyepi. Ni nyepi. Nggih. Kok nganti awakmu munggah nanggone sanggaring bapa iki sedolan karepmu apa? Badhe nyuwun tulung kali panjenengan, Bapak. Njaluk tulung marang bapa. Rungokno. Nggih, bapak. Njaluk tulung marang bapa wajib. Nggih ditulung. Bapa iki wajib nulung Nggih. sak pada-padane. Nggih, menehi pitulungan bapak wonten. Ya, men yo pinter ngono. Sajoke kumpul sampean iki lho bapak. Iya, Nduk. Nggih, Bapak. Kowe nganti nyuwun tulung marang bapa ki ana ngapa, Nduk? Kula tak crita nggih, Bapak. Cerita tak rungokne. Kula pidhaten peken Kang Wak Kuntet blonjo kangge kebutuhan ten griya. Ten mriku ketemu kalih pawongan kalih. Ketemu wong loro. Nggih. Sawise awakmu ketemu wong loro iki mang ya apa, Nduk? Lajeng ngucap tresno kalian kula. Ning menapa nggih saged apa-apa wong nembe ketemu kok ngomong tresno. Nulis nggih mboten Wong saged. loro iki mang seneng ambek awakmu, Nggih. gak mbok imbangi. Mrakoso kali kula mlayu. Heeh. Saking griya
tanggeti kali ibu kula nyatane ibu kula malah dipateni. Ibumu dipateni. Leres menika Bapak, mula niku kula nyuwun tulung kali jenengan, kula pengin bales patine tiyang sepuh kula wadon. Kowe bocah wadon lho, Nduk. Nggih. Yen ngono kowe nekat. Nekat mergi kula lara ati. Kowe mbales patine wong tuamu. Kados mengat. Bapak ora kabotan, Nduk. Bapak iki wajib nulung wong sing lagi ngandhang Kanjeng Ratu. Matur suwun saderengipun Bapak. Tak suwana ing Sanjang Widi. Muga-muga keturutan apa sing dadi panjalukamu ya, Nduk. Nggih Bapak. Om Santi Om. Om Santi Santi Om. Darmin. Gendok bocah ayu. Kula Bapak. Yen ngono awakmu kowe bisa bales budi wong tuamu. Kowe tak suwana Sanjang Widi. Nggih Bapak. Keturutan apa sing dadi panjangkamu ya? Coba iki gawon ya Nduk ya. Genduk cawadon sing ayu Kula Bapak. kuwi kang aran pusaka rencong. Daya katya sampun rencong menika napa? Umpamane kuwi disebutno Gunung Jogruk segara asat. Aja cacak jalma menungso umprah. Pupu gandrung mbok sebet kawan rencong bakal lugur. Ning paweling mbok aja nganti mbok lalekno. Yen pusaka rencong ning jiwa ragamu aja sampe pisah barek ragamu. Ing umpami pisah kali jiwa raga kula. Kuwe bakal nemoni bebaya kang luwih gedhe niba nanggone jiwa ragamu. Kados mengaten Bapak ngestoaken jawab panjenengan. Bapak, Iya, Nduk. kapan kula saged mandhap saking padepokan mriki? Bapak ora nundung marang kowe. Dina iki awakmu mudhun saka padepokaning Bapak ya ing Sanggar. Besok wae yen awakmu wis ora duweni ribet apa wae, kowe bakal tekan ing rompoke Bapak kene maneh ya. Kados mengaten. Aris, Ya Bayu. Wis, aku tak mudhun saka padepokan kene. Sing hati-hati ya Bayu ya. Nete Bapak. Oke. Aja nganti Bapak lara lho ya. Pangestu panjenengan kang kula suwun. ya Nduk tak pangasteni kaya banyu mili sak budalmu kas ing sambikala ora ana ruwida apa ya Nduk. Nggih matur nuwun sanget Bapak. Wis Mbak Yu bali sik ya. Sing hati-hati Bayu. Heeh. Sik delengen iki. Delengen sapa kadoan. Wis nang balik nek wis seru nang balik. Ampun Bapak. Aman. Wis, nggih. Iki pamikiraku kaya ora penak maneh. Wonten kuwi gatos menapa Bapak? Biasane ning pamikiraning bapa iki ora penak. Dijange ana daya maneh. Leres ngendika jenengan. Lah niku
ngerti Sinten, Bapak? yen aku iki sak klebatan pamikirane bocah iki aku ngerti Ri. Dengan mangertosi. Ya goblok ning gak goblok. Ngoten. Gak goblok ning gak goblok. Ning rada pinter, setengah pinter ya pinter. Ngoten. Tiang niki nggih. Ya wong iki. Kene Le. Kok kados tiang edan. Longgo Le, longgo. Lungguh. Longgo. Longgo poleren Ora juping bareng. apa. Ning liyaning bocah iki bakal tak kei pidana. Nggih. Pidana apa? Pidana ku apa? Pidana iki umpamane wong jarak marang bapa bakal tak paring teken bakal mati. Hah? Aku gak ono, Wak. Umpama mati kayak ono. Heh? Sik to. Aku kok kudu guyu nyawang awakmu. Guyu apa no? Guyu apa? Lho ora kena. Ora kena. Apa? Gak oleh. Gak oleh. Sik. Duduk. Lungguh ae. Duduk ya? Lungguh. Kok nek ana ayo. Engko bapa iki isin. Isin iku apa? Isin iki wirang. Wirang. Ya, aku wirang. Wirang iki nek cara basa Melayu niki malu. Malu deh. Malu. Bener, betul. Jenengmu sapa? Kenapa? Noman. Sapa? Noman. Ri Apa, Bapak? Sapa Ri? Nyoman. Nyoman, Bapak. Aku rene, aku krungu nek Riko iku guru wulang huruf. Aku kepengin dadi wong sakti. Wong sing njaluk tolong ya tolong marang bapa. Nek awakmu njaluk tolong ya tak tulungi. Njaluk tolong apa kon? Lho, kepengin dadi wong sekti. Dadi wong pinter. Ning nurut karo bapa lho. Lho, nek bener tak turut, nek gak ya gak. Lho. Mestine guru iki ya akeh benere timbang lupute. Ngono ta? Ya iya. Ya wis. Gelem. Gelem. Umpamane bapa ki ngongkon nang ndi ya gelem. Oh, gelem. Umpamane tak ngewangi aris nimba ngebeki jeding, Lak pegel aku. lho ya kudu gelem mang jarene. Ya wis, ya. Umpama tak nyapu barek aris ya gelem. Pinter. Pinter. Sapa jenenge? Aris. Baris. Aris ya baris. Baris ya. Kon nek nyapu mbakku sing pinter, gak pinter pukul. Man, Nggih. iki bapa bakal maringi pitulungan marang kowe. Awakmu ndak wenehi piandel utawa japa mantra. Sing tanganmu jekna utawa bukaan. Sisi ae. Sangat-sangat kok sing bedil. Sing tengen ae. Templekno tangane bapa. Iki kang aran japa mantra kalung Raja Wali. Ya! Bapak, matur nuwun jeneng jagate Noman. Iya. Rehne Bapak paring ilmu jaya kawijayan guna keselepas sangken paraning dumadin. Bener. Iya toh? Ning aja mbok gawe sembarangan. Lah ya apa? Gawe apa katene? Ya kanggo njaga mbok menawa awakmu ning ribet tengah dalan ana bebaya iki kanggo mbok gunane. Nek kon duwe ati bener apa duwe mungsuh kenek mbok gunakno. Aku duwe musuh Duwe musuh. sing mateni barek makku wedok. Lah iku kenek mbok gunakno. Nek wis petuk, bener iso ndudono. Eh? Iso ndudono.
ning bapa iki iso ndodono ae. Turuten omongane bapa lan budingane tangane bapa. Lah kok bakul bakso ngono apa? Sebelahe Bakul bakso. Oh. Lah kok gagah ganteng ngono. Iya bener. Iko sing mateni. Popo. Iya. Pangesturi kok sing tak jaluk. Mati. Kowe lak ora ngerti marang Cinyoman. Leres. Wah, sinten niku? Yen kanggone angen-angene ing bapa padha karo bocah wadon sing njaluk tulung marang bapa. Nggih. Nyambung patang putunge wong tuane nyambung utawa bales batine wong tuane. Nggih. Wis, Nggih, terus pundi, Bapak? bapa ora tega. Sak budale wong sak kloron. Nggih. Ayo dituna saka kadohan. Ya apa kedadeane ya iki. Ngoten. Ayo Nggih. Sumangga, Bapak. Nini Yama, ya apa sih dhewek iki? Wedok-wedokan. Emak kok ngongkon dhewek ndelek tombo terus dhewek iki kan gak tahu sapa paran. Terus nek kesasar kok ya apa? Aku dhewe ya bingung. Terus ya apa? Ayo, terus dhewek kan gak tahu. Tapi nek bapak gak oleh tombo ya apa? Nini, ana wong gendeng. No. Halo sayang. Anak mau gendeng. Kamu cantik-cantik. Kamu dari mana sayang? Sampe niku lho. Aja kurang ajar. Sing kurang ajar sapa? Jenengmu sapa? Aku ta. Dewi Utari. Yuri. Peno sapa? Dewi Yama. Yuma. Kok Yuma sih? Kok Yuma sih? Yama. Gak mbok wong iki. Asline lho wong gendeng iki. Gak bae disendoki disebut ae. Ada bunga di kene, gitu. Nah. Akmu mbambano sendang kan wangi. Wedok-wedok lanang. Gitu. Aku lanang temenan. Lanang temenan aku. Kan lho mblang. Kon wedok. Ya wedok. Lanang mbek wedok nek sakir diwasa ya sudah besar ya. Aku ingin sekali menyunting mbek awakmu. Menyunting ku apa? Rabi. Ya Ma. Hah? Ya Ma. Kok kok gak mah ku apa sih? Ya Ma, sampean gendeng kok aku ora. Sing ngarani gendeng sapa? Aku iki normal rek. Arek ayu. Jenengku kenal lo. Ya sik. Jenenge sapa? Ayah Nyoman. Sampean gak kenal. Kenal. Ayah Nyoman. Nyoman. Asu. Utari. Ya mah. Aku enggak gila. Aku waras. Sak marine nok papan kene aku petuk amu sakloron. Aku ndiroso tresno karo kowe. Ya apa? Piye? Gelem gak? Nek kon gelem, gue tak tukakno pesawat. You know? Wong gendeng katene nukokno pesawat. Rumah samu pesawat iku jenisnya akeh, montol mabur. Ora, tak jak numpak tawon. Aja. Hah? Tawon dan pen tumpaki ya ngentup. Nenek entupku keri, lak ganti entup aku. Oh. Gelem gak? Tak was-wasno koyo wong gendeng.
Sapa jenengmu? Nyoman Nyoman. Lapo nguber-nguber arek wedok iki? menyintai. Awakmu ya seneng, Dek? Krungu kupingmu? Dek gak seneng bare awakmu. Mergo kegantengan wong lanang. Gak gelem terlalu bagus. Ya toh ya. Ngertenono wong gendang. Iya. Ya jeneng Nyoman. Balik gak usah nggarai Dewi Utari. Siapa jenengmu? Sugriwa. Wow. Ayo malah aku munggah ning kayangan ya. Nduk kono tak dudono Bathara Durga. Hakmu di kayelmu dadi Seti Mandraguna kaya aku ngene. Gak, aku ora percaya. Mergo awakmu iki wong gendeng, ora duweni pikiran. Omonganmu gladur kaya ngono. Sapi. Bukan orang gila, manusia normal. Bacotmu kalau membuka diatur. Nyoman saat ini mencari orang-orang yang jahat, orang-orang yang bertangan dahi sehingga patine makku wong wedok. Aku harus bisa membalas dendam. Nek kon ngalang-alangi, hampa percuma mubadir kan apa-apa nih. Nek hampa, ayo tamakno ajajimu marang aku. Ajaji ku apa? Tegese kekuatan sing ana jarimu kon iki wong Sekti Mandraguna. Oh iya, aku eling. Mungganing sanggar aku dikai bedande. Ilmu Raja Wali. Nek kon kepingin ngeter kadigdayane Nyoman, ayo ungalno dadamu, rungokno kupingmu, tak tamai mati. Tamakno ning dadak. Mati. Lah kok kon gak mati? Ayo ganti. Bukan dadamu tanpa nono ajajine Sugriwa. Nek ngono aku meguru apa percuma yo. Percuma. Yo. Yo. Wis aku tak balik aja tak pateni. Lah, Tak balik ae. Gak nanti aku ketemu aku kok pateni kok. kita balik. Lah yo tembang kok pateni. Aku lah gak iso mangan sego. Gak iso ngombe kopi. Ye. Mumpung kurung tepan. Aku ngono. Kok iso ketemu barek koyo ngene iku malah. Lah iya aku iki mau ngene lho. Aku iki dikongkon emak karo bapak. Ndolekno tombo, bapak aku iku lara. Bapakmu loro. Heeh. Loro kena apa? Ya mara-mara iku wetenge iku gedhe. Ngene, aku saumpama njaluk tolong nang sampean ngono iso ta? Lek perkara koyo ngono iku aku asline gak iso janji. Cuman tak cobake pinangka bae iso. Ngono ta, ya ngene lho, aku ku njaluk tolong sampean, ben sampean iso nambani bapakku. Iso. Gak esuk gak sore. Aku ku gelem dadi bojo pean. Temen, Iya. awas kabur koyo mang lho ya. Ya gak ta. Yo, lek ngono ayo budal. Ayo. Ayo. Apa-apa yo iso golek tombo apa yo wis. Duh. Wis menengo ae dinteni sak teka-tekane. Gak Karo ndolek tombo nanti ya ora ro. Lho, rasane wis gak kuat. Gak kuat yo menengo ae. Wong rasane gak kuat kok cekek ngono. Sing ndolek tombo itu ya gak ngerti jawane.
Nandi parane lho lha iki. Ya apa, Nduk? Pedhot sing kok goleki. Ngene lho, aku mang nang embongku kepethuk yo iki lho, kepethuk Sugiwak. Yo bebekne mak iso nambani bapak. Kene le, tolong tambahana penyakitnya bapakmu nak. Kena napa niki? Gak ngerti moro wetenge gedhe ae turu karo aku gak ngerti. Moro-moro mblending sakmene iki lho, Le. Coba kula tinggalane riyen nggih. Loh, bapak waras yo. Sampelon kasarku iku jenenge kok nek lho. Loh, mak. Lah yo ngono. Matur suwun ya, Bre. Awakmu wis iso ngilangi penyakitku. Ya apa? Nek Sing ngono, nambani wong lanang lho. Pak mantu ae. nek ngono awakmu ya apa kira-kira tak jodhokno karo anakku. Kula sajane nggih remen kalian putri panjenengan. Ning dinten niki kula boten saged. Kula tasih kata pakaian. Mangke kula bali malih negesi napa sing dados panjenengan panjenengan. Karepmu sak karepmu aku pasrah nak. Nek ngoten kula pamit riyen. Ya, Hati-hati. gak apa kon. Ya wis gak apa-apa sih mak, pokoknya yang penting bapak waras. Aku ya wis kadung ngucap Ya wis tapi ngene kan ae. gak nututi iku mang pacarmu ku ta. Iya lah, ayo nek ngono. Tutut ana. Ya wis aku tak nututi ya. Ya, ayo kan di Ayo, mana ayo. nek. Coba kabare iki? Santet sing dikirim bapak. Tahun dia. Keturun, Mas. Wah. Nom-noman doyan turu. Pegel. Mari resik-resik mburi, Mas, pegel. Mangkane nek nyambut gawe ku diatur waktune. Gak anggere nyambut gawe. Nek wis sampe loyo ngono, keturun gak tangi-tangi. Iya, Mas. Ya apa kabar iki? Sing disandet wong tuane. Koyoke berhasil, Mas. Koyoke ro dhewe, koyoke isomu turu. Sampai kapan nyantet wong? Nyepi. Mapan kebeneran, Mas. Narik ya awak dhewe pas ketemu sepisanan. Melayu. Saiki ono papan banget. Nek iso diperkosa. Jelas iki, Mas. Hei, sabah. Aja kurang ajar awakmu muni. Nyepi dudu nyepi sing piye? Beda saiki. Nyecep getihmu aku sanggup. Piye nyepi? Biyen nek saiki ya padha. Padha ae. Apa kaya ngono bandel? Padha ae. Iso nampa ilmuku? Lho. Koyo duwe ilmu. Jaya kawijayan. Ayo, Wani karo aku. apamu sing tak wedeni?
Yang Widiwaso, aku njaluk pitulungan. Rencong, aku njaluk pitulungan. Menungso loro cacahe wis gawe lara atine nyepi. Mateni karo wong tuaku waduh. Guyu mulaka-laka kaya iso ngempeni jagat. Ora iso mati? Ora iso Ora iso mati? Rencong, mati! Bedan ge bener. Yen rencong Aceh sing jarene bedan deh. Ning tanganku gabung karo tarianmu bakal mateni wong. Sabar. Mati kowe Bandung. Mambu getene menungso laknat. Menungso bosok atine. Sabilah. Yo, aku Sabilah. Menungso macam apa sing belani anak-anakane? Yen ora aku sing belani anakku terus sapa sing menehi pambelon? Pantes. Wong tuane atine bosok nuwake anak sing kurang ajar kaya ngono. Lambemu dadak suwe tambah suwe ngabangno kupinge Sabilah. Sing jelas aku ora bakal nrimake yen anakku sakloron mbok gawe pati. Apa sing tak udeni teko Sabilah? Kowe apa ngerteni yen Sabilah kondang kesepur dukun santet? Dukun santet. Heeh. Coba tamakno nang aku pengin ngerti ya apa digayane Sabilah. Yen kowe kepingin temekaning pati ing dina kayo, tampane Raji Jaya kawijen Sabilah. Ayo kowe. Dadak ora tumomo. Kabeh ilmuku wis tak tamakno nang awakmu. Gede jenenge Sabilah. Mung ilmu nyetengan kanggone nyepi. Sirap. Yen pancen kon ahli sihir, ayo. Coba gawe. Ora bakal iso gawe patine Sabilah ning kene. Wis siap ketemu karo anakmu karo. Yen nyoto Sabilah tumekane pati berkayu, bukteno. Aja kaget wek. Gusti aku Sang Hyang Bathara Agung Pusaka Rencong jaluk pitulunganmu ana menungso kang duweni ati ala yen ora ditumpas saka bumi bakal gawe sangsara ning donya. Rencong Rencong aku jaluk gawemu.
Kaya ngene sakti to. Oh. Beli sapa? Aku Sugriwa. Kowe? Aku nih nyepi. Oh, Teka-teka ngomong ana wong wedok sakti kaya ngono. Beli saka ngendi? tak sawang saka kadohan kowe dadak wani mateni Sabilaha dukun kesuwur ana ing Pulau Dewata. Pari gawe apa kok pateni? Ana critane, Bli. Dadi wong wedok biasa ora duwe digdaya apa-apa. Digudha karo anake Sabilaha nganti diprakoso. Mlayu saka embong mulih ning omah. Biangku dipateni. Dipateni. Loro hatiku, Bli. Aku munggah ning padepokan. Bedande paring ilmu karo aku kang paring pusaka rencong. Aku bisa wales watine wong tuaku. Yo. Pancen ana benere kowe duweni tumindak sing kaya ngono mergo ana sebabe. Ana sebabe, Bisa, Ning. bisa. Sing tak pikir nganti saiki. Bli Nyoman. Bliku aku ora nate ketemu, aku kangen karo Bliku Nyoman. Nyoman. Yo, Aku tahu ketemu barek Nyoman ning. Lah, iku. Halo kawan. Halo kawan. Kon tak ono inuman hahuha. Ngene. Ah, kok ngene ya apa sih? Iku lho. Sapa? Bli iki nyepi. Bli kok boleh kaya ngene iki kene ngopo to, Bli? Nang opo to kowe iku? Hah? Bli iki nyepi lho, Bli. Ayu. Bojomu. Duh, Bli. Tuh. Ya, Ngene lho. Iki gendeng. iki kenapa kok gendeng iki? Aku ya orang. Aku tak akan rela. Siapa yang membunuh papa mbek mama? Kon ro adik sing mateni. Yo ro, wis tak pateni. Wis. Wis. Bagus. Berarti bom iki gak sida tak ledakno. Ngene. Coba. Bom-boman gak ana bom-boman. Coba tak warasne. Warasno. Iya. Kok medeni iki? Medene. Asal waras bari waras. Aduh. Wis tak pateni sing mateni biang bi. Mak wis kok Wis balesno tak tadi. pateni, heeh. Matur nuwun. Kakang gak iso balesno. Gak Sampai tak apa-apa, rewangi Bi. kepengin aku dadi wong sakti. Gak apa-apa, Gli. Iku jenenge sapa? Lho kok nggo warek wedok loro. Sugriwa. Lah iki sapa iki? Ki Dewi Utari. Dewi Utari. Sampean wis kenal? Lama wis kenal. Oh. Kok Dewi Lama. Dewi Madan. Karepku ngene, sampean Dik Joko ta? Sik. Adikku sampean pek bojo. Apa sih sampe kok tawa-tawa iki? Gak apa-apa dak rumah tangga. Lah awakmu teko lapo? Aku dah. Heeh. Kula bojo. Lho, beli calon bojo. Oh, calon. Calon bojone. Oh. Kula Dirabiku gelem bilang gak? jane arek-arek lho. Ya gak apa-apa. Iki pernah dinom. Awake sing tuwa. Wis gak masalah. Sugriwa, aku nempo waline iki peken mbok wek, iki peken mbok nom. Kon tak galekno arek Laban. Ngene. Kendenge kemanten galek dina sing apik tanggapno Ludruk Putih Wijaya. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya